الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربي اغفر لي ولوالدي بسم الله الرحمن الرحيم قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلمه وأنت علينا وعلى جنتنا ومن معنا من بركاته. بسم الله الرحمن الرحيم أركنو تيركن الربيعو الربيع عشر كابين 14 إكو التشهد تشهد الأخير كم أخير بمعنى ما كلاوان maknane perkara marro kamis liwat apa mah wa qalluhu apa mah wa qalluhu luwih gede-gede tasahud akhir iku attahiyatu lillah salamun alayka ayuhan nabi attahiyatu taibro-bro rupo penghormatan iku lillahi tetap kedua Allah salamun utai keselamatan iku alaika muka tetap anda sepanjenengan ayuhan nabi hiling-hiling wong kang dadi nabi warahmatullahi utawi warahmatullahi lan kawelasane Allah wa barakatuh lan pira-pira barokah Allah salamun utai keselamatan iku alaina tetap ing atase kita alwa ala ibadillahi lan atase pira-pira kawulane Allah solehina pira-pira kang soleh satu nyekseni sapa ingsun ala anis maujud illallahu anhu wa anna Muhammad dan satemene Muhammad iku Rasulullah utusan Allah au abdi uta kaulana Allah wa rasulullah utusan Allah wa katalan kaya mengkono-mengkono wa anna Muhammad dan Rasulullah wa anna Muhammad dan satemene Muhammad utawa wa anna Muhammad dan iku rasul utusan Allah inda mimra wa idza arada lan ngarpa lan nalikane ngarepake sapa man al akmala kang luwih utama al akmala ingkang luwih utama kaya kudu mongko ngucap sapa man at tahiyatu lafat at tahiyatu iku jamu tahiyatin jamal lafat tahiyah ay jami'ima tegese kabehane perkara yuhya kang den gawe reroba apa mah ayak dumu yuk domo tegese kang den gawe ngegungake apa bima min salamin sangking salam wa gorian lian salam at-tahiyatul mubarakatu ay pira-pira barokah ay at-tamiyatu pira-pira tegese pira-pira munda an-nama an-namiyatu pira-pira kang munda-munda sholihatu as-sholawatu sepiro-piro sholat ay khomsu tegese sholat lima waktu wakila lantin dawagi apa doa doa jadi sholat gue enak sentuh mana nih sholat enak sentuh mana nih itu dungo okay. Dungo kan ini sholawat salam ini ya dikhairin kan kebagusan atau yibadu piro-piro kang apik ay sholihat tegese kang patut lisana imari ngelep alaihi yang atasi Allah subhanahu lan wa suci Allah wa ta'ala lan maulur sapa Allah iku sabitatin bira-bira kan tetep lillahi tetep lillahi kedua Allah wa muqtasatun lan kantin khususake bikan Allah bil istiqoqi kelawan ngehaki adrati kampung sondat salamu ta'i keselamatan ay Allah ta'i insyaAllah iku habidun kang reksa waroki pun lan kang nginjen-nginjen alaika ngatasi ngaroki pengawasi ini alaika ngatasi surabil khidhi kan ngerksa wal ma'unati lan nulungi awit taslimi utawa pasrah utawa nyelamatake awit salamati utawa nyelamatake minal afati saking piro-piro bahaya wakilah lan dendawa ke Allah utai kempang kisah Allah ikumaka sumertani surah ayuhan nabi eleng-eleng nabi
bilba'i kelawan ba' bilya iklan ya' al-musaddada tikang tin tasjid ul-hamzi uto hamzah warahmatullah lan rahmati Allah wa barakatuh lan sirapura barakah ya Allah ay alaika tegesi tetap ingatasi panjenengan sirah Muhammad innama kutiba angin pastine din dawi sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam isarotan krono ngisarowi ila anna wa mari sak temene Kanjeng Nabi iku yuksafu den buka lahu mari Kanjeng Nabi apa an halil musalli saking apa an halil musalli tingkai wong kang salat min umati saking umati Kanjeng Nabi hatta annau sapa sabun wong kang hadir mahu sumertane man utawa musalli man ya sadha supaya nekseni sapa Kanjeng Nabi lau maring man di abdoli amalihi kelawan we utama-utamane amale man waliya gunalan supaya ana apa tadzakuru hudurihi eling hadiri Kanjeng Nabi iku sababan dadi sebab lil khusyuk maring khusyuk walidzalan krono ikilah waliya kunata tadzakuru hudurihi qala dawu sapa hujjatul Islam Imam Ghazali dawe ahdir sahsahu ahdir nekahno sira sahsahu ing jenggerenge Kanjeng Nabi al karima kang mulya fi qalbika ing dalem ati sira qabla qaulika ing dalem sadurunge ucapan sira assalamu alayka rupane dawu assalamu alayka wali wa yastukulan temen apa amalul musolli angen-angene wong kang salat fi annau ing dalem sak temene salam iku ya belu tumeka apa salam ing Kanjeng Nabi wa yarudu lan jawab sapa Kanjeng Nabi alai ngatasé man bima kelawan perkara wa kang utawi ma iku aufal we nuhoni min saking salame man ini tapi tahiyat ya nek assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh Kanjeng Nabi koyo disebut ya ayuhan nabi mukhatab koyo kan Kanjeng Nabi niku hadir ya ta dadi sing jenenge mukhatab kan wong sing dijak omong nah salat dungane attahiyatul pertama memuji Allah ya tahiyatul satrusi kok ana ayuhan nabi Kanjeng Nabi attahiyatul pertama memuji Allah ya tahiyatul satrusi kok ana ayuhan nabi Kanjeng Nabi kok koyo di kitab lagu insya Allah di kitab mungkin banget kan insya Allah hadir selalu hadir. Kanjeng Nabi itu kok gaya pun, anu gaya mukhatab, koyok-koyok omong-omongan. Panjen niku untuk menunjukkan bahwa ketika wong niku sholat, Kanjeng Nabi niku diparingi weruh karo Gusti Allah lek umat iku sholat. Sehingga koyok-koyok Kanjeng Nabi niku hadir tetep kok bareng wong sing sholat niku tujuannya untuk melihat nyekseni amale umat sing paling apik yaiku berupa salat. Selain ngono disebut ayuhan nabi niku wong niku ben eling hadiri Kanjeng Nabi nalika salat. Nek wis eling Kanjeng Nabi hadir niku salate tambah khusyuk. Lan Imam Ghazali dawuhne la awaka sadurung assalamu alayka. Iku nang atimu niku yo yakinno ya. Tekakno nang atimu bahwa Kanjeng Nabi niku hadir. Dan jane enggak pas kuwi kok maca selawat niku bayangno Kanjeng Nabi niku hadir. Sehingga ketika Kanjeng Nabi hadir apa sing disampaikan oleh musolli niku teko maring Kanjeng Nabi. Dan salam yang diucapna assalamu alayka niku dijawab karo Kanjeng Nabi. Bahkan jawabane niku lebih baik daripada salam ini. Salamu ta'i keselamatan niku alayna. Kau tetap yang atas kita ayil hadirin di tegesi piro-piro wong kang hadir min adami saking bangsa manungsa wal malakin dan malaikat wa jinin lan jin wa ala ibadillah ilang atas piro-piro kaulana Allah sholihina piro-hina piro-piro kang sholat iku jam'u sholihin jam'i lapat sholih min jam'i ilholki saking sekabiani makhluk bahwa utawi soleh iku alkoi imu wong kang jumenengi
dihukuli haki kelawan biro haki Allah dihukuli haki kan biro biro haki Allah wal khalqilan haki makhluk wa inna ma fusiro angin pasine den tafsiri apa saleh di khabarin wa walati salihin yatulah dalam hadis wa walatin dan anak salihin kang saleh yat bukan dunga ake sapa walat lahum maring wong tuwa bil muslimi kelawan Islam di anal murada kelawan kang den karepake krana kelawan krana sak temene kang den karepake di enggal hadis wi walatin salihin wi tunggu kere tunggu apa itu nganjurkan ala tazawud yang atas rapi lin nasli krono arai golek keturunan wa una yang dalan yang dalam penyebab iku atak di mengagungake bil mad'ui maring kang tentu ngake sapa lahu al wa fi syarhil khutbati dan ikut teman dalam sarai kitab khutbah Anil Khubeb Anil Habib Abdillah Al-Haddad Sangking Habib Abdillah Al-Haddad Anau satu kanjeng Nabi iku yak sudu nejo sapa kanjeng Nabi man ewo anna apa wih ain apa wih wakilalan den dawake al muradu tekang den garpake bihim kelawan ibadillahi sholihin iku al qaimuna biro-biro wong kang jenengi bihuquqillah iklan biro-biro hak Allah wal ibadilan hak kaulilan hak kaula wakilalan den dawake sopal muslimuna biro-biro wong Islam wana kolalan nukil sopal munawi mamunawi an ibni arabi sangge ibni arabi anau satu men ibni arabi ku kola daw sopal ibni arabi kita kulta nalikan yang ucap sapa sirah assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin yang lafad kuwi pas apa itu pas tahiyat ya au salam tau to salam sapa sirah ala ahadin ing atase wong suci wa kulta lan ucap sapa sirah assalamu alaikum wala ngucap lafad assalamu alaikum faksud mongkone faksid mongkone jo sapa sirah kula abdin ing saben-saben kawula sholihin kang sholeh min ibadi sangkin bura-bura kaulan Allah Ta'ala bila ardi yang dalam bumi was sama ilan langit ahayi kang urib wal mayitin lan mati fainahu mongkau saat temennya kulu abdin iki yarudun jawab sapa kulu abdin alaika yang atas siro assalam yang salam walaya mongkau mongkau rak tetap sapa malakun malaikat mongkau rohkun kang din parakaki wala rohkun dan ora roh mutoharotun kang din sujaaki ya blahu yap iya go ya ya apa balago ya yal balago ya blubu nek bae wi yo nek bae yo menak ora enak iku ya ya blubu hukang tumeka ing roh roh mutoharoh apa salamuka salam surah ila roda ma angin jawab sapa roh alaika ing ngatasé sira wa wa ta salam iku doa doa donga mustajabun kang den sembadane laga maring sira fatafluhu mongko bejo sapa sira fatafluhu mongko bejo sapa sira wa man ta sapane wong kulam yabluhu ratu meka apa salam ikman min ibadihi saking boro-boro kaula Allah Ta'ala al muhaimini kang nginjen-nginjen fi jalali ing dalem keagungan Allah Ta'ala al mustagilina kang ketungkul kabeh iklan Allah apa ki nabah ya
apa mongko ganti sapa Allah wa ya Allah anhum saking man subhanahu wa taala firrodi ing dalem jawab alaika ing atase sira wa adim lan kau agungi bi kelawan salam apane syarofan kemuliaane hai suya rudu ing dalem sekarane jawab alaika ing atase sira sapa ar-rabbu pangeran jalla maha agung apa jalalu keagungan Allah wal yatanabbah Falaitahu malar mandar apa kelakuan malar mandar itu sungguh itu ya iku lam yasma orang murah hake sopa akadun wong suci miman sangking wong salim salam takang uluk salam sopa surah alih ngatah kataya nubu singgung ganti andu sangking man apa alhaku Allah kang hak firroti yang dalam jawab alaika yang atas isra penting ya nanti assalamu alayna alayna nah ini siapa? Nah ini kita yang hadir ini ku ya menungso, ya malaikat, ya jin itu jadi assalamu alayna ini sembok salam ini gak ada mau wong harmudok semua yang hadir pas we sholat melane wong sholat iso kusuk nane kula nduwe ilmu gak ngerti apa sing diucapne iki tujuane wala ibadillahi sholihin salam iku kangge kita yang hadir manusia jin malaikat dan semua makhluknya Allah yang sholeh sholeh itu sapa orang yang melakoni atau jumenengi itu yang lakoni ngamalnya hake Allah ya hake makhluk karo Allah ya api karo makhluk ya api jenis wong soleh tapi lihat ini hadis anak walatin solehin ya Allah anak yang soleh yang mendoakan orang tua wih soleh ini gini itu gak kuwi soleh ini gini itu anak yang muslim. Nah hadis ini sajane hadis itu ngongkon wong itu kondang kapi dan duwe nah ramah ini gak dan rapi ya aku ini bian yo cerita aku selama durung wanu rapi selama durung pengen lah iku rawani aku pacaran mana kemana pacar cedak harus awet tuh niku kawan sebab yang dosanya gede bagaimana cah pondok ini lah wis kena cah wedok itu mesti ilmunya ra dadi mesti tapi begitu wis enek krentek pengen rapi niku yo njelalah ada meskipun manggok nang pondok niku kan ra tau ro cah wedok jarang banget baru cah wedok yang cah wedok mesti berikut jarang banget aja. Begitu pengen ada keinginan tapi jelalah ya langsung aja. Jelalah itu langsung aja. Jelalah itu langsung aja. Jadi aku gue keinginan rabi niku jarak berapa bulan? Di bujuku iki. Padahal ora kenal ora tahu. Maksud kula ngene, lek pancen wis duwe enak, kamu rapi tenang kan? Tenang, gak akan dosa. Selain itu pancen orang rapi ini aku dianjurkan. Nah, aku mbiyen cara duwe apa ya. Arti tapi aku wis tak niati, aku pengen golek ilmu dhisik. Sebab ya awet pertama aku bedal mondok itu wis didhawuhi karo balik-balik. Wong mondok pertama niku gangguan sing paling berat niku lek kenal karo cawet. Iya, aku sepikiran wis ora. Kayaknya nang pondok itu apalane akeh, ya butuh. Apa ya? Wis jenenge golek barang apik. Niku ora kena disambi karo maksiat. Ya wis kuliah jajal, wis lah kuliah iku. Cedhake karo cawet do. Ya mungkin ilmu duniane kena, tapi ilmu akhirate ora kena. Imam Ghazali kok Imam Ghazali. Imam Syafi'i ini ku karo gurune kon ngapalne apa terus sambat curhat sakau tu ila wakian bisu ilhiti
aku matur gue nih guruku, keapalan kulo nih kok jelek dia, ya. Enggak angel banget. Mbak gurunya di Sarufa Arsadani ila tarkil maasi. Guruku ngongkon, lah pengen apalamu gantang, jauhi masih maksiat. Fa ilmu nurun, ilmu nurun wa nurun layu dalil asli. Ilmu ini ibarat cahaya. Cahaya ini tidak akan Allah berikan kepada orang yang senengane maksiat. Ana dadi ya. Dadi ketika duwe kenalan wis seneng, wis saya seneng karo amun. Mending dadi dadi. Salah uculne. Aku yang jelalah yuk selamat. Ya. Meskipun aku biar di pondok itu ngabdi neng dalam. Dan neng dalam itu mesti petuan cahwe itu mesti. Cuma aku wis duwe tekad karo balik-balik wis do ngomongi lek pancen cek pengen golek ilmu iku kudu mbok jauhi. Kalau harus cahit tuh ending loh, gak wani nyawang. Ya. Karena apa begitu nyawang, ketok harus wajahnya jelalah ayu misalnya. Dan aku mendoan masih gede kan, jadi masih ngerti cahayu. Cahayu ini mesti terpiang-piang. Ya. Dia ya, sempat seneng karena bocah ini, campur dari ini. Tapi tak lawan, susah sampai. Ya. Ya goro-goro roh. Goro-goro roh ini kan, goro-goro aku diutus di pondok putri. Oh, aku putri. Oh, aku diutus malah lomba apa ya. Di antara pesertanya ini aku anak utusan sama pondok putri. Lomba baca kitab. Dan jelalah baca itu melok ya. Nah. Man, roh itu, goro-goro roh. Pernah perasaan senang. Tak lawan tapi. So, sampai goro-goro itu harus gagal ya. Jadi aku ya cara umur wis iku wis pantes semae cik pengen golek ilmu di sini. Paham ya? Tapi ini dianjurkan wong nabi, nabi dianjurkan. Lah wis ngaji dan lah wis rabi dan nggo duwe anak, tujuane apa lan duwe anak kuwi nek sing dongakne. Cik urip anak yo dongakne wis mati anak yo dongakne. Dadi hadis solehin wa yadkula iku di antaranya adalah hadis yang menunjukkan wong iki ya ani gak kalah sakes mawani ya. sih sing luwih penting salam awak dhewe kan bendino salam tapi lek nang salat assalamu alaina iku bukan sing dimaksud saleh itu bukan anak wa bukan apa orang muslim saja tapi di sini adalah salamu alaina itu mengagungkan orang yang didoakan. Siapa ya? Wong soleh-soleh itu diagungkan. Badillahi sholihin. Nah, ini anak dawe Habib Abdullah Al-Haddad. Yaksuduman annakum baika karatin mabar. Sing dimaksud soleh ning kono iku ya kan wong yang jaga hakibar. Sing dimaksud soleh mengkono itu, ya kan wong yang jaga hakikat Allah, ya hakikat Allah. Meskipun ada yang mengatakan soleh itu semua orang Muslim itu lah ketika anda membaca tahiyat itu kena antuk, doa. Terus di dawuh ni mana? Ibn Arabi itu wali Gusti Allah yang terkenal, wali yang makrifat banget. Di dawuh ni, walek muni assalamu alaikum wa alaihi badillahi sholih. Utawawi pas ketemu kancamu terus uluk salam assalamu alaikum. Dewe ngucap assalamu alaikum. Iku niatono, we assalamu alaikum. Kum iku lho, kum kan sira kabeh ya. Kum iku niatono kangge semua makhluk e Gusti Allah sing saleh-saleh. Baik makhluk seneng bumi, langit, urip utawa mati. Maka mereka semua akan menjawab salam. Di malaikat mukarrabun ruh salammu ketika we salamku kok gak bertujukan kepada wong sembuh uli salam toh semua jadi dinyatu assalamualaikum wis niatono kabeh kangge kume iku lho ya domir kum lho paham ya yo semua kawulane Allah sholat sholat jadi ora cuma menungso je urip mati kabeh entuk dan niku semua jawab dan salam niku adalah doa yang mustajab. Fataf luhu oleh tungguannya malaikat dan tungguannya ruh-ruh itu bejo
wa man lam yabluhu min ibadi ta'ala al-muhaimin. Kok enek kawula niku saking enek ten wong niku saking cedake karo Gusti Allah, saking makrifate karo Gusti Allah, saking asike wiritan karo Gusti Allah, niku terkadang diuluki salam gak gelem jawab. Gak kejawab sebabnya atine wis kumandel karo Gusti Gusti Allah. Lah. Lek salammu iku ora dijawab, iku malah sing jawab langsung Gusti Allah. Wala diuluki salam kok gak dijawab, ora usah gelok. Yo wong lek krungu salam kan wajib ya. Jawab wong diuluki salam wajib jawab. Kok wong gak gelem jawab, malah jawab Gusti Allah. Mulanya sampai wimeng sapa Ibnu Arabi berharap semoga orang-orang sing tak salam iku gak jawab. Nek wong gak jawab hatta ya nubu anhu al-haqu sehingga sing jawab iku langsung Gusti Gusti Allah. Wa sami'a wa wa'ala. Sapane saiki manggrib iki jam 6 kurang sih ya. 6 kurang.